Kayak apa Mas Didik, Mas Ruduk munggah panggung sekaligus Mbak Minul kayak apa? Tembang saka panjenengane Duojo langsung Mas. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Minto. Nggih, wilujeng dalu Mas Didik. Aduh, Indonesia. Esamu lan kuyumu bisa gawe senenge atiku suwe ra ketemu ning endi paramu apa kowe isih eling aku janjimu lan tresnamu bisa gawe ayane atiku nganti saiki kowe isih tak tunggu nganti kapan kowe ninggalke aku Mas Minto Darsono. Iya, wilujeng dalu Mas Duojo. Terima kasih. Salam hormat dari jajaran Porkokrim Camat Bangun, Mbah Lurah, Mbah Camat, Sedaya perangkat. Terima kasih. Oh, spesial kagem dulur-dulur diwes dani pun sak jose. Ayo dok. Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe sandeku ngene rasane yen kangen kowe tresnaku ngomong kowe tak nganti selase aku ra bakal bisa lali esem lan kanca-kanca sekar gadot dispesialkan untuk kanca-kanca pemuda Karang Taruna Matur Bangun. Asamu lan kuyumu bisa gawe ayeme atiku suwe ra ketemu isih eling aku janjimu bisa gawe ayeme atiku nganti saiki kowe isih tak tunggu nganti kapan kowe ninggalke aku Sekar Gadung Indonesia. sarang Mas Minto Darsono sak jose. Mas Jok ini, Mas Jok Ruduk. Ayo Mas Dimas, terima kasih. Kagum kaca-kaca komunitas Duojo, terima kasih. Yang dari Jombang, terima kasih. Kertosono Matur pun. Mas Jok Ruduk. Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe ning sandeku ngene rasane yen
bakal bisa lali esem lan guyumu. Botomu neng kamaku, neng hatiku kaya kowe neng sandengku. Ngene rasane yen kangen kowe ngertaku omong kowe tak ngerti selawase aku ra bakal bisa lali selawase. Terima kasih. Sembah nuwun. Wilujeng dalu Mas Klidik. Wilujeng dalu Mak Jange. Nggih. Pripun perjalanan panjenengan dipun guyur udan apa mboten? Alhamdulillah udan niku sanes alangan nanging udan niku kaberkahan. Nggih. Nggih. Dados dalu niki kula panjenengan dipun paringi hawa ingkang adem, hawa ingkang anyep. Insyaallah piyayi wonten ing dungus daya pinanggih ayom ayem tentrem Allahumma. Amin. Niki Pak, mboten kaya-kaya tenggene daerah pundi-pundi. Dungus niku istimewa, Pak. Istimewanipun? Dagelan metu turut sawah lak renek to. Aduh. Mriki alhamdulillah benjing panene melimpah ruah. Sing wae banyu ora Gusti Allah tok, menungso sing nguyuh ya akeh mriki. Wah nggih. Jadi pengairane ora sangka Mboten Gusti Allah saking taala, nggih, nggih. saka sing do mirsani klebu kula panjenengan le nguyuh ora sadado cukup Mboten. ning ngarep truk utawa ning ngarep tengarep kritikan. truk pripun niki teng mburi pikepe bakul niku malah bakule ngalih. Basa pas tenggene anding lawang pikepe ngalih lah kok niki nek nguyuh ya melu ngalih to yan. Ora Iya. mboten penak. Ning alhamdulillah Mas Minto. Nggih. Masyarakat gumolong nyawiji sayuk saeka kapti guyub rukun ing samangke menapa namung mujudaken syukur dalu menika. Betul. Nggih, yektosipun masyarakat Dungus wonten ing Kunjang ini yang selalu menanamkan jiwa berbudaya yang tinggi. Nggih. Katite ngajeng lenggah nggih lenggah samping jumeneng nggih jumeneng. Para punggawa nyisih karena apa? Ini hiburan untuk masyarakat, tidak mementingkan kebutuhan pribadi tapi mementingkan kebutuhan golongan. Ya. Ini yang menandakan bahwa pejabat-pejabat desa wonten ing Dungus insya Allah yang selalu dekat dengan masyarakat membawa harkat martabat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk Kyai Dungus. Tur yang perlu Nggih. menjadikan perhatian Mas Nggih. Didik, Dawuh leres. ternyata warga masyarakat Dungus ingkang dipun suwi pemerintahan desa Nggih. itu bener-bener nguri-nguri budaya uga ngurip-urip seniman. Niku ingkang sepisan, Pak. Ning sing dadi pertanyaan kula nu ngeten iki kaya-kaya niku nggih runtik, Pak. Nggih. Nek tanggapan ning jero balai desa apa-apa cemepak penak. Heeh. Lah nek ning lapangan iki belas ya, Pak. Lah nang lapangan piye? Mboten enten napa-napa. Bayo yo nek nunggoni wong atur tok kuwi. Lah nek balai desa rono mesti kono prasmanan, rono meneh jaran. Lah nek ning kene mrongos, Pak. Ayo pancen ya rampatane ning balai desa. Aku tenan. Dadi awake dhewe ya harus sadar kulino. Awake dhewe mbruwah ya kulino. Nggih, nggih, Ora nggih. nek apa-apa ya kulino. Nggih. Awake dhewe ora usah ngejipke barang-barang sing saka Nggih, panitia. Awake dhewe harus mandiri. Wong aku mau kopi ya tuku dhewe. Lah nek jenengan lampun gadah papan panggenan piyambak, tapi semangatnya pejabat-pejabat saya ngrumbah-mbah Bapak PJ, Bapak Lurah, Bapak Sapii. Ini yang selalu lah ya toh, dirasani lagi ditokne. Boten-boten namung guyon panitia Cikat Cakut kaya ngene ya. Nggih, wong lambene seniman iki ya ngene iki untuk Boten. Oh ngeten iki ming krana mendekatkan dalam kita itu bersaudara to, Pak. betul, heeh. Ngoten, ngono dadi ya meh lu seneng. Ning rumangsa bombong seneng lho Mas Nggih, ditimbali ning Dungus ternyata kekompakan warga masyarakat Dungus patut Saestu, untuk Pak. diacungin jempol. Iki nggih mula niki duduk sama rendah, berdiri sama tinggi. Ini yang menjadi masyarakat bebas membawa Dungus lebih makmur dan maju. Ya. Niki, Pak. Heeh. Mula sing lenggah ngajeng niki nggih mesake. Sore wau Jawa terus lenggah tenggene ngandhap, Heeh. kenging suket. Sing nom-nom to ora apa-apa, fisike kuat sing sepuh-sepuh niku lho. Nah, Ora engko mulih kaya anyang-anyangen. aduh.
Ngoten. Iya. Mula matur Sik, nuwun sik. panitia. Kuwi kancamu ki mek ngatur jane piye ora ngomong-ngomong Ah blas. sampeyan iki timbang meneng mbok ngewangi panitia ngelung-ngelungne kuwi. Ngono, rumangsamu. Niki paling mboten Mas Kluthuk niku pancen kula eman-eman, Pak. Heeh. Dados niki cara Mas ngoten Mas sing nilainya niku tinggi. Ngoten, Pak. 24. Inggih, mula nek sekali ngomong kula eman-eman. Ya. Soalnya napa, Pak? Niki lho, sampean jajal ngomongmu karo Mas Minto sing kepenak piye? Aku sih urung iso omong iki. Lho. Lho kudune ya omong to, Pak. Kok ora iso omong ki ngopo? Mau dagelan rong metu sego randang ditokne. Bareng saiki dagelan metu segone metu. Sik, Lagi sik. terus. Sampean berarti protes krana sampean wis tampil segone metu. Nggih. Nggih panitia setunggal mawon jenengan paringke Mas Kluthuk. Dadi Mas Didik ben ngendikan nembang Mas Kluthuk harus makan. Sik toh. Aku terus Ora, wis ora pokoke kudu mangan. munggah Panitia terus. setunggal mawon kagem Mas Kluthuk. Sik, munggah mbok gawane ngene iki jane iki ndagel apa tahlilan aku. Loh, Masya Allah. jarene sampean kecewa. Ya kecewa. Iki acarane apa? Acarane syukuran bersih desa. Mulane sok ben klek duwe anak, aja mbok jenenge menik, Lah ngopo? mesti bahaya. Pripun? Lagi lho, enek tulisane mati terus diselamati iki lho. Lho. Kok mati selamat itu? Lagi selamat menik mati gitu ya. Kuwi iki tulisan ki Mas. Lah wong jenenge aksara utawa tembung mbok Bah. potoli dhewe-dhewe. Niki lho, diomongi bocah ki nek kurang Lah. pengalaman ngeten iki. Ngene iki paling ora ngerti to, karepe panitia kok dibungkus Nah. dibungkus kresek ngopo sebabe? Karepe iku lek entek iso digawa mulih berarti. Mas, Kok wis dawuh. iki sesuai sing dadi dawuh Mas Kluthuk. Nggih. Lenggah riyin jenengan, nggih. Lenggah dahar riyin. Pon aku suwarek kok. Alah, Wes, ora. diomong Ora ketang sak puluhan. Sampean sabda Pendhita Raja lho. Nang sini lho. Iki rezeki lho kok nganti ndak ngemplok sak puluhan sampean selawase ra entuk rezeki lho. Iki jane tanggapan kok tahlilan kok kon mangan. Wis sembarang ora apa-apa. Nah, iki ning Baru dungus kae, lho, ora kena tinggi sembranan nek sampean ngendika Baru ngono. kae ngalap Mangan berkah kudu lho. mangan. Wong mangane mbok keploki piye to jane iki? Nah, kok iki yo didelok lungguh, Mas. lenggah sing apik. Ujare wong sepuh wong lek dahar kudu lenggah. Eruh lek ndungus ki hawane adem. Nggih. Ah. Kerupuke terus diwe jaket to lek. Kuwi ben gak mlempem yo, Mas. Ben gak mlempem, mula diwenehi plastik. Barokahe pyayi ndungus nek sampean kuwi ngalap berkah, kudune menikmati apa sing diparingke. Kok rasa diolak-alik lenggah. Dahar sik. Kok mangan. Iki mau bapak-bapak ki ya ampun mendel mawon. Lah sampean marahi dadak alok kuwi kok. Nah, Dadak kok alok. ngantek bengi iki Mas Jo Kluthuk dagelan Nggih. ora dahar. Hmm. Iki bar kok kene ora nek tanggapan belas lah awakmu. Jarae. Wis kadung mbok kei yo. Nggih Budi, nggih. Loh, Oh, ya. wong ki nek sapa ngerti sing masak ki melu mesani lak ya seneng to. Rumangsa seneng mergo daharane di dahar karo Mas Kluthuk. Lah, Kok iwake sik mbok jikuk ngawur ae. Iwake keri. Kok iwake mbok jikuk sik. Let's go, Loh. Lah kok segone sik. Nah, ngawur ya ae. ngono. Aja segone sik. Wah. Lah piye kok? Ya liyane sing rada cilik sik. kemangine sik. Loh. Kuwi daginge keri ae, daginge keri. Kuwi kok kesereten. Nah. Ngono lho. Nah, Lah, ya kuwi nah, sik. Kuwi pangan sik. Ngono lah. Jane aku iki dagel apa marmut. Lah kowe iki yo ngengkel wae kok iso. Mula ki yo disawang to. Ngene, Pak Apa wae Minto. iki? Heeh. Pak Minto. Mesti saya langsung iki. Mas Minto ki ngene iki ming lenggahke Nah, sampeyan. iki nglungguhke awakmu lho Nah, didahar sik. nggih, ngoten Wis lho. lungguh sing penak ning karep salon ngono dinikmati. Oh, Sik, pahit apa? Ngono. Nyapa? Pahit. Loh. Pahit to. Mosok pahit to, Bos? Wis iwake didahar sik. Wis Pak kene. Minto pun Pak Minto. Ngene Pak Minto. Nyoki deloken. Daharan ki aja disawang ning daharan. Nah. Tapi paling tidak ada makna dari Nah. berkaitan napa ingkang dados kajatipun ndungus, Pak. Nggih. Mula lak darane rena-rena ana kikil, ana daging, apa ki jenenge bumbu kecap, terus ana kentang, ana wortel. Iki Niki kok pangan apa ora? Alah padumu sing luwih sampeyan itu. Ayammu.
Gayamu toto. Sini. Wah padune sing luwih dheke dadak. Oh, aku mbok pakane ben aku isin terus rentek mbok entekne ngono. Mas Minto ki ming pratite. Gayane dadak sak bungkus nggo kluthuk. Wah andekno ya asline ya dipek kono. Iki kok pangan apa ora? Ora. Ora? Pangan dhewe. Eta asline sing luwih ya kono kuwi. Lah witene aku mau jurung mangan lho. Ketoke dalang iki ndek predikat Apa? dokter. Apa kuwi? Mbadoke banter. Lho alah kancane arep mangane kok ya dilokke lho. Lho kete. Ora, arep tak pangan dhewe. Nyekel to niki jenenge pangapunten Mas Minto. Panjenengan daharmu Kang Penyadar yen Ngomong aku tak mangan dhisik. lah dalang ganji iki. Kancane omong kono teplak-tepluk lho kok iso. Pak Minto, jan ing dalu menika wonten ing tlatah Dungus, mugi-mugi sedaya Dungus menika dadosa desa sing gemah ripah loh jinawi ora kekurangan sandang pangan tuwing papan. Mula wong urip ki papan wis enek berarti Iya. kurang apa? Pangan. Pangan. Lah berarti pangan Sandang teko. pangan tuwing papan lah. Pangane menika lah telah ya ta. Lah Papan wis enek berarti pangane mesti teko. teko dados sedaya Mula nek lah. Iya ta. Domongi kok. ketoke luwih tenan wong iki. Ora kok luwe. Lho pancen paring ora ki ya saling menempatkan to. Pripun Mas? Sampeyan pengen entuk rezeki ra? Pengen Lek pengen entuk rezeki ngantek ndak mangan. Tenan, iki disekseni danyang ndungus. Ora mangan rezekimu entek. Ngapa? isi ning ngejak kanca kowe. Wis sing ngejak kanca piye to? Mula ngene lho, jeli. Sego ki swargane lek dipangan. Nggih, marmi ngoten. Masalah kuwi. Tak mongi Pak Minto. Pripun. Dungus iki ora gemen-gemen. Nggih. Ngowahi daharan, Nggih. pasunggatan. Nggih. Iki ilmu tuwek tak neneh. Ngowahi pasunggatan bengi iki nyapa kok diadai kerdus. Sebabipun Mas? Mergo eneke mek iki. Loh. Kerdus ki dari makna apa yang berkaitan dengan bersih desa ki? Sik ora usah dimaknani dipangan sik kendhum wong loro. Dadi rukun aku yo mangan, sampean yo mangan, Mas Klitik yo mangan. Ora sendoke sitok iso. Nggih, Aku mau. Aku tau. nyapa Bos? Pak, Alas. Mas Klitik mulo. Oh segone adem kok panas iki lho kok iso. Kene kowe iki jan ora kena dinge panutan kok. Pak. Pangapunten Pak. Nggih. Sego ki senajan to bentuke ming beras. Ning aja dingge dolanan. Bocah sakniki nek dikongkon ibuke mususi, nun pangapunten Pak. Nek dikongkon mususi anake, mesti nek mususi lagune TikTokan saiki. Padahal wong tandur niku mesti enek japa mantrane. Iki Nggih. dados nek mususi sego, dadi aja terus nyanyi jaman saiki aja. Ndonga sing ngangge tembunge wong Jawa. Contone Mas. Lho, nggih. Dewi ning Pari jenenge sinten? Hah? Dewi ning pangan. Dewine pangan wayang sing Dewi Sri. Dewi Sri. Lah mlepas. Nek mususi nika nggih tetep dipun suwun. Nawa itu niat ingsun mususi beras ning yo nyuceni Mbok Dewi Sri. Ah, padha Mas, aku lek nang omah yo nyuceni Mbok Dewi Sri. Kuwi lak Sri bojomu. Lak Sri niku. Sri niku Sri dewa iki pangan iki lho. sing ning omah ki Sri rasa mbok cuceni sados dhewe. Nah, niat ingsun mususi beras ora mususi Mbok Dewi Sri ning nyuceni Mbok Dewi Sri. Nah. Muga-muga bisa ngurakapi sak keluarga, iso mbarokahi sak keluarga saka kersane Gusti Taala. Niki Nah. nek panjenengan mususi ndongane niku. Ha? Anak jenengan loro, bojone siji. Sedina adang 7 kilo cukup. Mawa donga kuwi mau. Nggih, Pak, ngoten lho. Eh, Pokoknya nawa itu niat ingsun ora nyuceni beras ning nyuceni Mbok Dewi Mbok Sri. Dewi Anak Sri. Muga-muga bisa ngurakapi lan barokahi sak keluarga sak kabeh saka kersane Gusti. Anak loro Anak loro bojo siji kowe adang 7 kilo cukup. kuwi tambah 2 kilo selametan kuwi. Lho kowe iki dikandani kaya ngeten iki wayang aja didelok wayange, tapi nggon sasmitane disawang. Ngene iku, Pak. Metune Semar Petruk Garing lan sak panunggalan iku nek nggih tamba, Pak. Wong Jawa iku kudu bisa ngerti Jawa, Pak. Mergo budaya Jawa ki ndungus ki nanggap wayang ki nduduhke wong Jawa sing jawani. Yen wong ndungus ki ora jawani, ora nanggap wayang, Pak. Niki, Pak. Mergo wayang ki salah sawijining budaya Jawa. Dadi Jawa kudu digawa, Pak Minto. Nah,
Mula nek enten Semar Dadi iki nika. non sewu, sing damene kritik niku bener. Ilah-ilane wong Jawa kudu ngerti trap-trapane. Contone ndonga niku penting. Contone kaya menungso iki kudu duwe kelemahan utawa duwe apese dhewe-dhewe. Nah niku Pak, Kaya anakmu anakku wetone ya Kemis Wage. kemis wage duwe kelemahan. Kemis kuwi pira? Kemis ki 8. 8. wage Papat. papat jumlahe Rolas. rolas ki gambare jaran. Jaran. Dadi Wah. anakmu iki duwe kelemahan aja sampai anakmu ki mbok bacok cengele. Bocah ki kok malah Mbok bleset. bacok cengele iki mesti Peh, sik ning dinding gon ki ya ning dinding nek kebacok cengle ya mesti kasus to, Pak. lah mulane aja dibacok. Oh, Kuwi kelemahane kuwi. kudu Kuwi jelas ya. laire Kemis Wage. Kemis Wage. Pancen kelahiran Wage iki ngregetke, Betul. nganyelke, wis pokoke wis tatanane angel. Sapa kuwi? Hah? Sapa? Sing Wage iki lho, sing rumangsa Wage-wage kuwi. Bojomu mesti kuwi. Hah? Bojomu. Ah ya kuwi ya Wage. Wah, angele wis ora umum. Nah. Eleh. Mula disawang Pak Sapii. Pak Sapi ya? Nah, Balurah. piyayine ora kok rena-rena. PJ pinten tahun? 4 hampir 5 tahun. Hampir 5 tahun. Nyatanya sudah terbukti bahwasanya Ndungus ini menjadi barometer desa-desa seluruh kabupaten ana ing tlatah Kunjang. Kunjang kene. Aleng-aleng iki ilmu tuwek nek iki. Wah, bocah. Ketok sak piringe kaya nah. Aku les sak sendok wis wareg utekku rada ejar. Ya, heeh. Ndungus, Pak. Ndungus niki nyapa kok dinggoni main ning lapangan. Sebabe Lapangan ki nggone amba. Olahraga ya iso, dolan ya iso, keluarga ya iso, wong liya ya iso. Ini adalah satu media untuk berkumpulnya warga masyarakat yang menjadi satu berbeda-beda, tetap satu jiwa. Ini yang bisa dinamakan berbineka tunggal ika. Mulane Ndungus iki beda agama, beda pilihan, iki insya Allah akan bersatu padu mempunyai misi dan misi membangun Ndungus akan lebih maju. Dan sudah terbukti Ndungus ki nyatanya menjadi desa sing maju, Pak. Niki terus terang, Pak. Pak Minto, ya toh. Begitu arep mek pelunga-pelungu ngene to namanya. Kowe iki mikir rumangsamu kok iso. Mikir. Pak Minto. Nyapa kok sebabe awake dhewe iki ngomong sego iki tak ditulis neh. Nah, Iki tak balik neh ngono. Nggih. Nyapa kok diadai kerdus? Sebabipun Ker iki saka tembung kerjasama antara pejabat dan masyarakat ini sudah terbukti. Sinergi antara satu dengan yang lainnya ini bisa menjadi percontohan dan bisa menjadi tauladan untuk desa-desa yang lainnya. Ker iki kerja keras utawa kerjasama sudah terbukti. apik lho. terus. Dus menika saka tembung dosa iki bakal diilangi. Wong kene bakal ngilangke tumindak sing elek, bakal nglakoni tumindak sing becik. Ngentekke ragat Golek nikmat, ben adoh saka laknat laknat ben slamet donya akhirat. niki lho, Pak. Pak Minto. Niki. Niki terus terang lho, Pak Minto. Ya. Bocah ki nek anggere wis kena godhong kemangi tok ngene iki. Cetoh nek omong ki cetoh. Mongko urung kena daging iki. Urung Pak Minto. Urung. Ayo, napa meleh? Golekno Ben tekone. Yang kados nih, Pak. Niki. Aku lek mek kena godhong-godhong ki ndak patek iso mikir. Tekone, Ning Pak. anggere wis kena daging. Oh, berarti daging. Daging. Tembunge daging. Daging ki saka tembung dakidangan. Nggih. Sakwise ngene gelar ringgit ing dalu menika insyaallah warga mereka Ndungus pinaringan dangan didoke bilane cedhake rezekine. Amin. Dangan ki sehat, Pak. Peh. Ya, heeh. Daging. Geng ki Geng. jogging. Yen nek lapangan sak menimbale yen isuk kudu sregep jogging. Lah kowe wong mlayu-mlayu ro. Sehat. Wong mlayu-mlayu ngerti. Roh, Sing paling penting apa? wong mlayu ki sing penting kesehatan. Salah. Lah apa? Katok. Lah kok iso? Lah kowe mlayu ra katokan ora gondal-gandul kowe. Yo ra iso no. Napa? Sing penting kolor no. Lah kok iso? Kowe nek kathok ra nek kolore melorot terus bosok kowe. Ya ora kolor tok. Lah apa? Kain no. Lah nyapa? Lah kowe koloran ra nek kaine prayo panggah metenteng ngono kuwi. Ya carane no. Piye? Kolore akeh dadi klewer-klewer ini. Rumangsane wontenipun daging lajeng kasusul menika cecek. Kikil. Cecek utawi kikil. Kikil. Iki lho glebos. Kon negesi cecek ya, Jal. Daging Cek iki saka tembung cekcok. Warga masyarakat sini tidak akan mengutamakan kecekcokan. Karena apa? Roh cekcok ora? Cekcok roh. Ngerti. Napa? Padu. Padu. Nah. Wong kene iki ora seneng geger karena apa? Bentuk permasalahan itu selalu diadakan musyawarah untuk mencapai mufakat. Dadi nek wis cecek kuwi ora gelem cekcok. Iya lho. Terus kuwi enek kerupuk kuwi mau. Kru ki saka tembung kruntal-kruntel.
Siji lan sijine kruntal-kruntel sesuai dengan apa yang menjadi program pemerintah desa. Iya ya. Pok. Tegese nglumpuk. Pupuk, Pupuk iya, ki pupuk, pupuke wawan iki organik, pupuke menungso kuwi rasa. Seneng. Rasa siji lan sijine wis nyawiji, pejabat karo masyarakat sudah melekat, masyarakat dan pejabat sudah dekat. Insya Allah kedepannya Ndungos akan menjadi desa yang lebih hebat. Alhamdulillah niki. Lek pancen iso njabarke Lho. kaya ngono mbiyen sampeyan kok ndak dadi kepala desa, apa dadi sekdes, apa dadi camat kok mek Ora dadi mungkin jagilan. lho, aku nyalokne juru kunci maite demo dikirane. Niki dek wingi pun diangkat dados bedes, Pak. Bedes matamu e. Kades ki apa? Kades iki kepala desa kades. Sekdes. Sekdes iya sekretaris desa, Lah nek bedes. bendara desa. Nah, kene kok nesu sampeyan. Ayo Pak, kula bedes ya asline. Wontenipun. Iya. Oh. Wontenipun kikil lajeng kulupanipun gobis. Gobes ki gotong royong. Iya. Gotong royong nyawiji dadi siji. Bis. Bes ki kene iki lek dolan ngalor ngidul mesti numpak bis. Lah ra numpak bis numpak cengelmu kuwi kok. Kali siji. Bes ki saka tembung bismillahirrahmanirrahim. Apa wae sing diwiwiti insyaallah wong Ndungos kanthi maos bismillahirrahmanirrahim lan diakhiri alhamdulillahirabbil alamin. Mula Bu, Wah. sekali kita keluar dari rumah, Loh iya, melangkah dari rumah, Insya punya Allah, lidah Mas. yang basah, harus membaca Al-Fatihah. gitu. Jadi gobis kut mau Iya, bismillah. bismillahirrahmanirrahim. Dungo. Terakhir kemangi. Ki saka tembung kemaruk. Masya Allah. Wong kene ora duwe jiwa kemaruk. Prinsip warga mereka Ndungos susah delok wong susah, seneng delok wong seneng, ora susah delok wong seneng, ora seneng delok wong susah. Pepin Iki, lah. oh, Apik lho kuwi, kuwi apik kuwi. Iki tenanan lho Pak, iki lek awake dhewe iki lek ra ahyune ora cerdas. Ah. Kata-kataku ki ra Iya. betul. Apik kuwi penting. Penting. Sing paling penting dadi wong apik. Wong apik. Wah ben marem matimu wah ya. Wedhus sih matamu iki. Pahit. Ben saya pancar. Pahit ngono. Ke ma Pak, ma. Mang ki saka tembung mang. Mangku perlu gundule. Mang kuwi apa ya lho? Ngono. Terakhir kuwi lho, ngono. Mang ki saka tembung mang. Ayo, apa iki? Mang kuwi apa? Aja ndek rasa Mang ki insyaallah wong kene ora duwe jiwa mangkel. Lembah manah andap asor innallaha ma'asabirin. Wah, ya iso ngono lho. Loh, iso Artine ya aku tak WA aku lah. Iso kene kita. innallaha ma'asabirin ki wong sabar kekasih Gusti. Ya. Dadi gumantung saka inama amalu biniyat Ya, niatmu bener. apik Ya, ya. aku ya kuwi lho. Ngono lho, Bos. Ya. Kemangi tinggal Kemangi. Ngi ki insyaallah ngi. Oh lah ngono. Iki lambene sinden iso ngising iki piye to iki? Kowe jorok lho kuwi. Kok iso ngising ngono. Jane ya kuwi ya. Tak tonyo kowe kok iso ngisi. Ngimpi. ngi tegese iki ngiseni. Ngiseni barang sing kosong. Nah. kuwi Ngiseni barang sing ora ana dadi ana. saling melengkapi. Saling melengkapi satu dengan yang lainnya. Niki, Pak. Eh, Kamu lho. Tinggal. sampean ki munggah dene nek kanca putri lho coba. Oke. Sama, Pak. Loh, kula Sing Pak. seragame beda ki coba. Niki Cok, kluthuk niku anu Pak, senengane jajal-jajal Ya. sinden panjenengan. Heeh. Anu kok kene sik Wenduk, kok kene sik. Minta coba. Nih, sendi. Kene. Sapa iki? Iki engko urute ngene. Iya. Sapa? Lha kok enak. Waduh, aja dirabi iki. Lah ngapa, Mas? Enek andeng-andenge ning lengen lho. Loh. Lah ngapa sebabe? Bocah ki lek wedok enek andeng-andeng ning lengen ki cain lumuh ra gelem nyambut gawe. Sing kandha sapa? Kula. Kuwi konsepe sapa? Kula. Bocah wedok kok enek andeng-andenge ning lengen. Kuwi Kuwi bocah mujudke lumuh. wong wedok sing bekti karo wong lanang. Ora iso lumuh. Saman ra roh lho. Deh. Lho, iki wis aku goleki lho, Aku Pak. ki terbukti. Riset. Ibuke Caca ki andeng-andenge ning lengen. Kayak dudu Siji andeng-andeng. ning lengen, loro ning bokong. Kuwi wong wedok sing tresno karo wong lanang. Kuwi dudu andeng-andenge toh kae. Wong demblok gowedi ngono ta. Lah kowe kok ngerti nek toe bojone Mas Minto ning kene? Anu sadurunge karo kuwi karo aku dilip. Rumangsamu kok iso. Kono dadi tekoni alon-alon. Asmamu sapa Nduk Betul Tayu? maju, Nduk. Jangan mambungi petuk saiki ya petuk. Sehat ya, Nduk ya? Sehat nggih Nduk Tayu? Wis adus aku, Mas. Eh, Aku wis adus. jenengmu sapa Nduk Tayu? Aku wis adus, Mas. Asmane sampean. Lah iya mau lho ning kono.
Mau teko jam Nek piro? kono ki dikeki sego kae mau. Lah ya mau teko jam piro? Lah iya, mau wis dingoni mosok sik panggah luwe ae. Sampeyan mau lek dingoni to ning kono. Lah ya. Lah iya. Sampeyan yo dingoni mau. Lah iya. Wis dingoni baru. Aku ning kene lho karo kanca-kancaku akeh ki mau. Tau ya. Ngapa, Bos? Kita ayo kopok nih. Piye to? Kupinge bosok. Kowe iki marahi Mas Minto. Oh ditekoni tekomu jam piro wis mangan gundulmu. Ini sudah seleksian dari Mas Minto lho, wis dipilih kabeh. Dipilih nek kaya ngono ki apa lho gunane? Ngono ra. Tekoni kok. Oh, jan dhewe. Apa-apa kok Coba sing siji ki kok ngantek slinto. Ora krana sinden gawan sekar gadung ndak ning krana sampean. Iya, iki cocok iki aku. Wah, ulu tok nduk. Lah bojomu ya ulu tokno lho kok. Kene rai kaya anak ndruwo bojoku. Oh no, ayo. Selamat malam Cahayu. Malam, Mas. Lagi ku pengen pengen. Ya. Iki tenan iki. Asmane sinten Nduk Cahayu? Heni Kusuma. Oh, Andi Kusuma. Daleme ndi Nduk Cahayu? Kula tulung agung, Mas. Tulung aku. Nggih. Mau rawuh jam pinten Cahayu? Mau rawuh jam pinten? Kula Nggih. mau jam gangsal. Sing kok kukur ki ngendi kuwi? Mriki, Pak. Wah, Anu mau karo sapa Nduk Cahayu? Kula kalih Mas. Karo Mas e? Nggih. Oh, alah, ya. Seneng ya ning kene ya? Nggih, seneng Mas rame rame bakule akeh. Piye neh, mosok aku mbok salahne. Anu liyane. Lah ngopo? Ayo gudiken ya. Kowe Masa iki apa, ditekoni Pak? nginang ini. Pangapunten nggih, Pak, pangapunten. Lho Lho kowe nek tak seneng. Iki lek sing gatel ngarep penak lho, lek sing mburi kaya mek kesat-kesat ngene. Ya sabar, kowe wong lanang. Sabar gundul ayo tekoni jam itu, Mas. Lah kowe ora seneng nek dikukurne kenemu. Oh, ngene. Kene dok. Jalang yo sing dijak ora Gini. pokro kabeh. Yeting ya. Tanggapan larang sing. Mas Klutuk. Halo. Halo. Ki jos si sapine gede wah, iki. iki cocok ketok iki. Oke. Normal toh? Normal halo. Halo. Aman toh? Sini Gak gatelan? sini jenengmu sama Nduk Cahayu? Iya. Ndak gatelan. Gak gatelan. Lah, mbok gatelan gitu ya lho. Wah. Jaan to jaan gandengen. Kenceng. Oh, berarti tipe wanita manja. Ya. Yuk. Se. Siap ya. Mau tekan jam piro Nduk Cahayu? Jam 5. Jam 5. Wah, normal iki. Cinta itu tidak memandang usia. Ya Bener, kenyek tapuk lambimu ya kenyek. Cinta gak Anu mau memandang usia. asmamu sama Nduk? Dia. Iya. Iki mau sing loro ki ratek cetha. Eh, Ki sampean ki cetha anu Normal. krungu kupingmu yo krungu. Krungu no, Kita Mas. gatel yo ora gatel. Ora Iya, iya. gatelan. Anu untuk padang nek Nduk. Sing meneh awake dhewe iki Jangan mlaku sik sing penak wong kuwi. awake dhewe iki lah ya penak to. Nah, sembarang lah ya Nah. Iya ya Mas ya. bali aduh. Lah aku kok mbak oleh nih Mas. Loh, lah ngapa mbok balekke? Anu sekoke bosok iki. Peh blesek. Diacak Mas, diacak. Aja diurutke diacak wae. Wis iki, Ya akhirnya sing pokro Hei, sing Tuk. Nah, iki jos iki wis. Aku lek roh iki nang mulih bojoku tak tekek lagi aku lagi. Yo kene, mikir ndi Jos, mikir iya, kene. seneng iki, Nih, iki. nak Cocok ya, kene. iki. Sik, jajan sik, mlaku jajan sik, mlaku. Oke. Halo. Hei. Jenengmu sapa, Nduk? Halo Mas, Mas Klutuk, nama saya Sulis. Mlaku ini kan, mlaku di luar. Hah, sama neng ngendi ta Mas? Mas, Mas Klutuk. Halo. Mas Klitik iki tangane iki halus sih. Gede ku tak cipok borok malah kok. Sing Soalnya gede- Mas Klutuk iki neng ngendi ta jane? sembarang ki ngene. Mas, Lis ngene lho. Iya, Aku ki Mas. karo awakmu kan tak omongi sembarang ki. heeh. Piye Mas? Piye to ki? Piye iki lho? Anu bali awe. Ngapa to, Mas? Balik. Ya tak Ngapa? balik. Kadung seneng lho. Gonmu kan lho min. Sik tak aku mengko kono kok. Mas, aja ngono lho Mas. Gisi. Jangkrik mangan kemangi iso njunjung konoan barang. Jangkrik. Dope pedot. Wis nek iki asli iki, wis iki jelas gak mungkin nek iki lho, iki lho, Mosok iki lho. Nek kena delok wong iki. tanggapan nggawa adem remuk kabeh di sampinge. Lah iki jos lek iki. Iki apa lah kalau mesti waras iki. Kon mlaku sik, Maksud sik. Hop. Iki piro?
Berarti awas mripate ya. Awas, awas. Anu gak gatel ini enggak ya? Enggak, tadi Normal, sudah mandi. normal, Tadi normal. sudah mandi ya, Mas. Iya. Anu asmamu sapa Nduk Cahayu? Maria Punjung, Mas. Sehat ya Cahayu ya? Sehat, Mas. Aku seneng loh, Mas, kalau sama. Bisa jalan ya, Mas. Sesuk delane anu ya. Ya, Mas. Pancen awake dhewe iki wis digandengi iso cok. Saya mas. Saman rungokno sing muni. Ngendi? Sik, digoleki sing muni. Ngendi? Seneng ya main ini seneng ya. Iya, Mas. Aku ndengin nang angkringannya sama loh, Mas. Loh, seneng tenan. Iya, seneng, Mas. Sama nak dia melaku-melaku, Mas. Selingkuh sih. Selingkuh. Piye ki? Jangkrik. Ya apa? Lah kok malah dadi siluman babi. Kowe iki kok apa-apa kleru ngene wis. Lah kowe iki nek wong mendem lho nggo tambul. Iya. Biasane ayu, langsing kuwi mesti enek kurang iki lho, gak enek kurang. Nah, iki lho. Lek iki sempurna iki. Wah, lagi malah kentongan balik desa ya. Ini Dok, ini ladenono Masmu. Wah, iya dini kowe ngene. Lagi tukang nyelengar genset iki lho jare. Sik mik pun Dok, coba Dok kene. Oh, Masyaallah iki lho. Aja nyawang fisik, aja nyawang raga. Dalam. Iya. Gak ya. Enggak. Sehat Enggak. tidak Cahayu ya? Sehat. Alhamdulillah. Sama Pam, anu kena hawa adem tak kapan nambing ini kabeh ha. Oh, paling, Mas. Anu, mau teko jam piro nduk pit. Emang teko jam 4. Alhamdulillah teko jam apa aja berarti awakmu. Sembarang. Oh, nah, aku ki seneng lek ketemu sampean iki ya melu seneng lho, Nduk. Oke. Bengi iki ning ndonga muga-muga ade iki. Aja milih sing ayo milih aku ae. Kudu Ya. maksimal. Anu balik ana. Nyapa to? Anu Kok salah meneh iki lho. kabele kongslet. Dul, kancan Dul. Iki nek iki jelas iki. Iki jelas nek. Iki. Bosok kabeh alhamdulillah. Pak No. Yo kono. Karo Mintul mesti pas karo Mintul ki. Kowe jane nyapa to ngono kuwi? Kabeh wong wedok kok mbok jajali. Kowe ki jane piye ngono kuwi? Ora oleh wong wedok dijajali. Sawangen. Wong lanang wong wedok kudu Bedak-bedake. siji. Nah. Wong beda wong wedok gak oleh ngono kuwi. Dijenggok kok bental ki piye? Ndak sing ngepir iki iki. Umume ngene yo ngene to. Lu masamu Ngene. mbok kira apa? Mbok kira apa senenen? Mbok kira apa ngono kuwi wong wedok Janjimu Masamu karo aku pura ngono apa piye? Opo iki? Janjimu karo aku kaya ngapa, Janjimu lho karo aku kaya apa? Wong wedok sakmono kae kok mau jajali kabeh? Sepurane dul tenanan. Kamangka Mas Kluthuk, Dul. Kamangka Mas Kluthuk, aku dek iki mbok tukokne kucing. aku ndek mau tukokne kucing. Tak elus-elus ya kaya ngelus-ngelus sampean. Tak elus-elus kaya aku ngelus-ngelus sampean. Iya pancen aku koyo kucing anggur pancen ya. Aku dek iki korban mbok tukokke wedhus tawa. Aku ndek korban mbok tukokne wedhus Wes, iku sampean. tawa. Tak elus-elus. Tak Ya elus-elus. kaya ngelus-ngelus sampean. Kaya ngelus-ngelus sampean. Ya pancen aku koyo wedhus gibas pancen aku sih. Kuwi. Lah kok dek iki aku mbok tukokne kethek. Lah kok aku ndek mbok tukokne kethek. Sampean malah kaya kethekku. Sampean lo persis kethekku. Lah apa-apa nemene katesmu wae. Kok menek katesmu mbahmu kuwi kok iso. Lah yo matane kok panggah nyawange rono ae to, Mas. Opo ya wis. Mas Kliti. Dalem, Dik. Ya Allah, kita lama enggak ketemu ya. Nek aku langsung romantis, Dik. Iya, gimana? Nek aku nggak perlu basa-basi langsung romantis. Coba Mas, kotmu sak piro Mas? Kot. F-mu seberapa? F-mu Kalau coba. ganteng ya koyo. Ya sia-sia. Apa nduk tegane kambil ijo. Bicane sing ketiban kambil wis. Gremenge nyapa to? Ora. Kancane iki nek wis karo ki mbok sing Lek ikhlas. adine karep nyontone iki disimak, ngono lho. Karo aku ya sia-sia. Lah gek kowe mau ya wis akeh sak nombane ora ana sing cocok. Oke ra sing pokro. Mangsamu. Sing denerem Dik. aku. Kene timbang kowe bingung. Kene. Tak golekne vitamin ngawur. Kene lho kowe iki. Dadi Aku tak nyanyi karo Mintul. terus Kamu jadi properti, dadi apa? kursi. Oke. Ngono, yo. Pakai kursi, ayo coba. Loh. Hei, tak jebecek. Kursi kok ngene?
kursi pantai kan ngono kuwi. Kursi taman biasa wae. Kowe kok tak rawamat mocimu kok malah. Lah yo, mau cilik ta Oh itu. ya ngono. Ayo. Ayo dadi kursi. Nah, Dek Mintul kamu bisa duduk. betul iki. Oh iya, Mas. Wes karing linggui. Aduh, rasanya gimana Dek Mintul? Rasanya gimana? Rasanya endut-endut. Anu Kak. sik atur dulu. Nyapa? Nyapa? Bokongmu angkat itu hebat ngendok kowe. Loh. Ngawur ya pengendok. Ora. Ki lu gone kursi mobil kesuwen, sampe dadi kursi. Dek Mintul, Iya, kamu agak Mas. sini. Karena ini kursi ini kan pilihan. Ini Oh, dari iya. Eropa. Heeh, aku Kalau ini terlalu pendek, kamu kan nggak enak. enggak enak. Ini ada otomatisnya. Gimana? Kalau di sini otomatisnya ini dipencet, Oh iya, dipencet apa didodol? ditutul, Oh, ditutul. ditutul itu. Nah, Oh gitu. nanti masih naik kayak gini, tutul. Iya, Coba Mbak Mindul ditutul tuh Ditutul. kuncinya. Gini, tak Oh, tutul. oh, iya. Iki otomatis gini. Itu lah. Oh iya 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 iya. Itu. Oh iya iya iya. Coba dikasih. Sik toh. Lek sing nutul kowe saya dhuwur. Iya, iya. Lek sing nutul Mindul saya dawa. Akhirnya pasti kursine gitu dawa. Iya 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 awe. Tapi aku pengen nutulin, Ya Mas. enggak apa-apa. Coba. Enggak apa-apa. Kowe yo. Dong toh, aku pengen nutul. Kowe iki dadi kursi ki kursi benda mati, enggak boleh Sik. bergerak. Ayo kursi itu Yo, benda mati. coba. Oh alah. Nah, Anu rodok suwi ya, rodok suwi. Kursi kok Ayo, njaluk. kamu. Ayo. ayo. Betul. Urung. Kau keri itu. Oh, meneng ae to kursi benda Kursi mati. toh, Kursi aku ngomong pengen. ae. Nyapa kok Nyapa ngene? toh? Kursi iki sikile ra entuk ngono kuwi. Kursi lu sikile lurus. Biasa. Ayo. Manut to dadi kursi biar. Awisi lah. Enak wis to. Enak keri yo. Dadi kursi enak-enak. Engko nek umpama ketok piye ngono senggring-senggring ngomong. Ayo. Ayo jajal. Odol. Ora wis to. Anu ngene dul aku. Ngadep rono lho. Walah dul. Nah, Jengking. Jengking kok. Iki wis jengking dul. Mang Dul. ini. Sik. Kowe tak wantemi lho, Dul. Nyapa tanganmu mbok ukur barang. Aku kan kira sampean. Nyapa kok mbok ukur apa mau? orang ngono maliting berarti Mbak Mindul ki pengalaman ukurannya sakmene ngono. Mboten biasanya sak meter lho, Pak. Coba. Dudule iki ngene lho. Lah ngono. Oh. Terus ngempese ning kene. Nah, Oh, iya, kok iya. mbok ukur ngene iki lah ya. Mangsamu hernia lho. Loh, sapa ngerti hernia? Ayo tak jajale ya. Ah, Mang ngene apa ngene to? Ngene. Kursi ki meneng wae kono lho. Kursi Kok obah ya. Ngene dul, ngene dul. Timbang awakmu tanganmu ra gitu dudulen Oh iya iya. Nah. Untuk ngene lho. Nah. Nah. Ya ta. Nyapa? Ya ora. Piye? Pas ndokku to. Tak sembrono lah. Coba. Sik Bang, nembang Mas. Langsung, nggih. Nembang. Tembange kula tak kalih minul. Ah. Nggih. Apa, Dok? Cinta tak terpisahkan ya, Dek? Nggih. Oke, coba seberapa? Cobi. Kursi ini tetep no, kursi ini tetep. Mang kursine anu pakune modot. Besok tak belikan itu ya, Dek Minul. Iya. Suka tak kamu? Aku suka banget. Itu nanti kita bungkus, Iya. terus kita kemas. Kayak ragi mateng kursine. Tresno iki tutu uang tolanan kabeh mau ambek kekahanan sing kursi nggak boleh nyanyi, tetap and stand by. You stand by Iya. and sit. Ayo coba. Sing tak jaluk hamon kesabaran mugi Gusti pare kesempatan sampai Dek Mintul.
suarane. Ben aku Kursi ya bocah ngomong-ngomongan. ramayu Suarane kowe. Aku kursi. tanggung jawabmu itu palsu. Tetep tak buktikan kalau aku cinta beneran, Dik. Dodenok Beneran, gandul Mas. gandul. Lho gandul-gandul mbahmu kuwi. Gandul-gandul. Gandulane ati kok gandul-gandul kuwi tak tekmu. Ya kuwi salah dhewe lho Mas Kluduk. Sampeyan iki yo golek gandengan kan ya iso. Nah, Lek Mary karo adimu golek gandengan siji sapa? golekmu sing kaya sumur bor ngono to, besok. Aku sing ya cocok karo ya. Ngono. Sini kamu sayang. Aku elek. Wong ayu ki besok bakal elek. Rabi karo wong elek, panggah awet elek. Wong Sapa? lek iri yo ngono kuwi. Iya to. Pit, Nggih. kowe dikandak kelek iki yo trimo. Nggih kula trima. Trimo nang sakire kok. Kok malah trimo, Pit? Mengke mawon teng andhap kula bacoke. Waduh, lagi jane iki sinden kok gento jane. Lah itekno, lek ku macak nek ke jam 4 kok dia. Tresno iki dudu mung dolanan. Kayak cengkokmu iki. Cengkok murat marit. Kabeh mau aman kekahanan sing tak jaluk sing Anu lek ngising ning ngono, ngising ning ngono. Sang. mbang iki tak jikok ngono sik sing tak jaluk hamon kesabaran ayo mugi ono mugi Awakmu kok gedhi. Sing tenanan no. sing wedok nyaut mong ya Mengadem atiku ben aku rayu dan tanggung jawabmu. edan Ya Allah, ya Allah. edan romantis tenan nih romantis lah Romantis sirahe mepet. Pipit tung, tak. dirangkul. Nah. Sirahe mepet. Nadalah. Lah kape mbok miki to, Pit? kok kowe iki aja mikir lah nek sik cilikno mimik iso cerip lah kena contong lah suap Aku kaget. Zaman kok kuat to, Mas? weh jajal sampean Wis pesak tok ya. Langsung ambilku metu ya. yo sekal gadong Anak kok sampean iki. Dek Mindul Nggih, Mas. spesial Tresno iki kat Waduh ya, Pit. tandur ana ing awakmu ya, Dik. Sikat. Nggih, Cinten. Coba ya. CTT. Cis. Pipit. Sekar gadung. Dodenok gandolane ati tekane nyulayani janjimu sehidup semati among ana ing ati rasa sayangmu sudah pergi tak menghiraukan aku lagi Dodenok gandolane ati tekane nyulayani Majani aku tresno nilakno aku hati ra kuatan dengan rasa keren cinta pun sudah jambone Kepiye, Dik? aku cuma bermain tukang majani aku tresno nilakno aku Aja mlayu, Dik. Tetepane sandingku. Aja mbok tinggal mlayu. pokoknya sampean tanggung jawab ya aku panggane Iya, wis to.
Tresno iki dudu wong dolanan, kabeh mau amarga kanan. Sing tak jaluk amung kesabaran, mugi Gusti paring kesempatan. Dalam hatiku dan aku ramayu dan tanggung jawabmu Kepiye? iku palsu. Ayo dirungokke sik. Piye Mas? Dino aku cinta beneran, pastikan ku buktikan. Bapak ibuku akan datang melamar di kosan. Kita selalu berdoa semoga Tuhan Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Oh, ayo dong, Ayo Mas. Diimbangi Mas Ludu. Oh, awas. Apa iso? Tresno lelakno kulunga ati ragu akan rasa keronta-ronta cintamu sudah kebenaran aku cuma buat mainan bukan mesjane aku tresno lelakno aku Iya. Tresno iki dudu wong dolanan, kabeh mau amarga kahanan. Sing tak jaluk amung kesabaran, mugi Gusti paring kesempatan. dalam hatiku dan aku ramayu dan tanggung jawabmu Apa meneh? aja palsu. Deno aku cinta beneran, pasti aku buktikan. Bapak ibuku akan datang melamar di kosan. Hatiku selalu mendoakan semoga Tuhan mengabulkan. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Cinta kita tak terpisahkan walau di akhir zaman. Mbak Mindul. Nggih Pak Minto. Ya, panjenengan iki umpami ginarwa dadi garwane Mas Klitik. Nggih. Sampeyan iki ndek penjaluk apa coba? Kula Ah, nggih omah, mobil, usaha sing gedhe, ngoten to. Ya kuwi memprioritaskan keluarga ngono kuwi. terus umpama pilih-pilihan, sampeyan Pilihan. dirabi Mas Klitik karo Mas Kluthuk iki pilih endi? Lek wong normal ya jelas Mas Klitik to Pak Lho, Minto. lah kok milih Mas Klitik? Lah kluthuk rejingane rupane kaya ngono iki. Ngene ya, Dik. Sampeyan aja sia-sia. Rupa ki bakale suda, rambut putih bakale ya malih. Iya Mas. Untu ompong bakale ya mesti mlebu ngerong, pipi kisut bakale mlebu bolongan sing ciut. Kowe tak omongi. Iki aja mbok Kowe malah duwe bojo ganteng, iki malah bahaya. Bayane. Disir tangga-tanggamu. Lho, Bojo ki elek ngene iki aman. Kalau itu ana sing seneng. Kowe nek rabi aku sugihmu lak mesti proses. Proses. Nyambut gawe. Nek karo iki kowe sedina rong dina gedene sesasi. Langsung sugih. Kok iso? Mbok lebokne pesugihan kena ta kuwi. kene. Sekian Tumbal. matamu. Kursi lho, kursi kok omong iki Lah kepiye? ya aku nyong dari Bangsane. Aku ra apa-apa Mas karo sampeyan nih. Piye, Dik? Mas yo sugih suwi, Heeh. tapi tak telateni. Ya ngono kuwi Iya jenenge to, Mas. kesetiaan, Dik. Iya, Nggih. wong rapi kuwi sing digoleki iki ati, Mas. Bener. Lek bondo kena digoleki karo mlaku. Heeh. Sapa sing ngomong? Nek wong rabi sing digoleki ati sapa? Aku tak roh.
Nggih, kula lho, wong setia nggih ngenten iki lho Pak Minto. Aku ora mbok pek ra masalah. Nuktul. Lho, lah ngapa? Tuku aku. Wah, lah kowe tuku apa ndek duit? Lah yo. 750 mending saya mau. Aku nek tuku nek membuat kecewa wanita ya lara ati sampean. Lah nyapa? Lah nek nganti gak Kowe malah rabi, bahaya. Saiki kalkulasi. Ngapa? Kowe rabi blonjo mindul umpama dadi bojomu. nggih, Saulan 15 juta. bener. Berarti satu harinya iki kurang lebih hampir Sak 500.000. Hmm. Hampir 500.000. Nggih. Ya. Hmm. Ya lah. Nggih. Kamangka mek ngono kuwi. Lah terus Lah lek tuku tuku ngapa? Ora to. Lek ngomongi diperjelas. Ayo. Sedina 500.000 kamangka Mek mek ngono ngono kuwi. Kuwi sing mek Mek ngono ngono kuwi kuwi. lho, harus Apa diperjelas. sapa? Harus spesifik lho lek ngomong ki. ayo apa kuwi? Loh. Apa kuwi lah kowe karepe golek ya golek apa? Urung mesti lek kowe bendino. Lah terus Beli kan aman. beli aman tapi miturut kesehatan membahayakan. Sekarang itu dari Carane, no. dinas kesehatan Tuku karo nggo dokter. Rekso, siap ora? Oh berarti caki seneng tuku. Jo layak awake ndak kuru. Gegek kowe kok kena. Loh, aja meneh kok aku, anakku wis kena ait tok. Lho. bocah cilik kok kena iki lho. Lha iki ngombe kopi lho kok ait. Pahit. Kuwi pahit goblok. Lah ya. Aja meneh kok kuwi wong anak iki jeruk dadi nanas kok. Rekso. Lah piye? Wong diwene ngono ya ora pas kok iso. Mula alhamdulillah lho Mas. Heeh. Nek Dek Mintul ki secara fisik kan iso dilihat to. Alah bahaya. Iki cara nun sewu, cara kendaraan lho, PCX. Nyombol. Diseringi tembang, Mas. PCX. Kaya apa? PCX. Kok jeneng sinten? Nah, iki Mindul. Mbak Mindul tetep neng tengah, Nggih, nggih. dibantu Sekar Gadung, papat Siap. tembange lali janjine. Minangkani pamurid saka panitia ndungus, panitia bersih desa. Yuk langsung dados kaya ngapa? Ya Dok. Katur GC Adio. Wonten pondok ingkang wonten panggung gunung. Dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak ning tawang mangu. Boten kesupen Mas Wijono Jombang. Urujeng dalu. Aku nunggu tak SMS rambasi yen tak telepon mau pateni mangkaku irungmu mas tak jiwa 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 janji kandane alasane Sekar Gadung Indonesia. adung dandan kuyo Menika wonten salam saking Mas Guntur Wahono DPR Provinsi Jawa Timur kagem warga masyarakat Dungus sak putihipun Mas Didik. Ya. janjane kowe nganti gelagatmu saja nyupriyani hatiku sup kencan karo wong wadon liya
Mas Didik. Sehubungan wayang kulit merupakan tontonan tatanan nembang yang bernuansa agamis kaya ngapa? Pepeling. Ya witi saka buka ketipung tinampen balungan komplit saut bonang barung dados yo. Sore
Mas Lidik keistimewane wayang kulit. Nggih, Mas. Jadi dileboni apa wae Nggih. tetep bisa masuk. Nggih, Kang Baken nika lak tradisi kalian modernisasi kedah ada sinkronisasi. Betul. Dan yang penting jangan sampai lupa kita harus imunisasi. Kok malah imunisasi. Tradisi kali modernisasi kok tekan imunisasi. Ikuti kelawase, Bos. Aduh, Bos. Bos. Hah? Oleh wangi. Ya, ngeten lah yo. Nah. Resu jumengglu. Oke no. Kepada Ki Minto Darsono, nggih. Saya dari fans berat Wayang Purba. Nah, Mas Lewung. Oh, Mas kok Mas Lewung itu. Nyuwun gending Lewung. Mas Tulkiyem kok Mas Lewung piye? Nyuwun gending Lewung kali Grigis, kali ayang-ayang, Balun. Saking Mas Tulkiyem kali Mas Gawer saking Pare Kediri. Ugi minangkani penggemar Sekar Gadung kang saking Tanggung Gunung Mas Sutrisno ngersake Grigis. Siap. Yo, sapa sing kepareng nembang? Monggo. Langsung Mas Grigis dados. Yo. Ayo, Nduk sapa ki? Iki lho bocah iki lho. Lis karo Sekar Gadung Indonesia. Tombong ando. Salam saking Mas Tania Jaya, Mas Lidik. Kagem Mas Jojo. Salam Rahayu. Papi Pino, selamat malam Sugeng Dalu Papi. Ya Mas Vino yang dari Jakarta, Wilujeng Dalu. Ugi Bapak Semoro Santo Medion. Saya suwi luduke Ugi salam kagem sejarah saking Bucangan Nom Duwet Wates Kediri. Dalam perjalanan nonton live streaming Ki Minto Darsono. Apa tahan dirasakno tangisan Pamundhut Mas Gawer Mas Tulkiem Wilujeng Dalu. Dong jodoh sing bakal liyan Kampung Inggris Kediri, selamat malam. Bapak Solekan, Bapak Guru. Ugi Bapak Mujanto, Pelosok Klaten. kurang manis nambai wes yang wes dong dipikir apa sing kuno kari manis kurang manis
Indonesia. Hirura Winto Darsono. Kru 35 Bapak Sabiti Sugeng Dalu. Pak Mejo Juragan Tapi Kediri. Kari manis, kurang manis Oh Mbah Node. wes ya wes, hati pikir apa sing kuno. Ayo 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 ayo, Mbak Lilis. Kari manis, kurang manis tapi Iki lho Dek, sekar gadung Dek. wis ya wis, sing dipikir apa kerasa. Ayo ayo, kari manis, kurang manis tapi gula. Wes ya wes, dori kope tersing kuno. Ayo Mbak Mas, yo kari manis, Mbah Node. yang manis nanya gula. Iya. Loh. Wes ya wes, hati pikir apa ngerasa. Goreng kisah yang saya suwi yang terlucuke. Aku warigo nangis, apa tahan dirasano. Ya, terima kasih Pak Mundut sampun dipun aturaken. Mas Didik, Dawuh. kejaba le seneng-seneng Ngoten Ji. pancen tugas awake dhewe menghibur warga masyarakat Dungus. Leres ini yang bisa dinamakan ora et labora. Betul. Bekerja sambil berdoa. Ah. Ngoten. Ayo Mbok duet karo Siap. Mbak Minul tembange nyumanggake datang panjenengan. Ngoten nggih Ah. nggih. Kene Dik. Pak Mindul, Pak Mindul. Pak Mindul kok Minul kok soalnya. Ayo. Tegese Mbak Mintul ki Minal Minul ngono lho. Ya nek sing Minul ngono to. Heeh. Ora nggih. Anu tak gaweke sing kepenak Wenduk. Kenapa? Tembange sing nuansane lawasan biyen Iya, iya. kepenak. Apa itu? Anu awakmu mlebes apa lah? Mlebes apa lah? Blebes. Mlebes. Lah karek kuwi nomor bes apa ora? Boten no kulit kula. Boten. Mosok blas. Belas Lah, boten. mbok yo mlebes diluk-diluk. Kayak bendut Yo, kene. Tak gaweke anu wae sesuai karo pamudutane kanca-kanca Karang Taruna. Iya. Heeh. Lintang asmara mawon. Oh iya. Nggih. Kene. Mbak Mindul sana. Kamu ngikut aku terus Dik. Iya, kan aku gila sama ini. Aduh. Sebenarnya kok kowe aku dhewe ngocoe jijik. Dik, nek pengen lezat, Ya. nggon wajah iki leletono blue band. Ndengi malah dileleti telek. Blue band lak mesti ngepenake ngono. Tapi kanca-kanca sekar gadung. Lintang Asmara. Ya kan. Kamu no. Aku tak ngancani bapak iki ora kancani malah ngalor ngidul. Sapa? Sampean Ngejak yo kono terus kok ya. Sakmene gak apa-apa, Dik. Atau naik satu. Oh iya, boleh. Oh, naik satu coba. Nah. Saya tinggi juga. Oke, Mas. siap. Gini. Ya, Dik. Langsung lintang asmara, Dik. Nggih, coba. Wis pokoke manut sampean. Wah, berarti
Kerendahan bos ini bos, kerendahan. Agak tinggi. Ya, coba. Standar. Dek Minul ki suaranya. Nah. Ya, ayo Mas sembarang nada. Wong ayu tresna ku kinarya tombo susah jroning batinku. Wong bagus antep rasa hatimu tresnaku terus rending Asik. Mudun saiki. Enggak apa-apa ini aja Ini udah. pas. Kayak falset, kalau falset itu. Falset kok. Nada falset. Yo, kanca-kanca Sekar Gadung. Spesial kanggo Bapak Babin Kantipmas jadi. Makasih, Manjun. Bapak Kantipmas, Bapak Babinsa. Lintang Asmoro, Mas Didik bersama Mbak Mintul. Sekar Gadung Indonesia. Ya itu loh, Bos. Ayo Mas Jok duduk. Enak, Bos. Oh enak deh. Ayo tuh, aja ning kono ae to. Iya. Pak Minto kan joget ya. Nanti langsung Melayu. Sambil Piye, Mas? siang pantoro ratri mongeleng manis hati setiaku bisa anggueni marang dia sulami Rasa kangen kang limputi lintang bulan dadi saksi kebayang ketandangan janji supaya bukti supaya pati asli bos Sekar Gadung Indonesia. Iki loh bocahnya. Oh enak Mas duduk. Tenang, Bos. ayu tresna kinarya tondo Waduh, Bos. sajroning batinku wong bagus antep rasa hatimu tresnaku tulus jane senajan namun banyu sedono aku ra bakal seno wis tresna Pasukan dari Papar Kediri juga hadir. Selamat malam Papar Kediri. Oh Yanto. Yuk, papar kan di bumi. Kan di bumi. Kertosono. Kiri. Kertosono kiri. ayo Mas siang Sok pagi awan bengi sing tak impi Ratri. yo kok sing ning jero mongeleng manis hati setiaku bisa anggueni pesnamu lan marang sang tiap suami kang limputi lintang bulan dadi saksi kebayangane ketan belinjani janji supaya putih supaya pati
matur sembah nuwun. olahraga. Enggak apa-apa Mas Jo. Ki wit sore nuansane musik terus saiki beralih ke gamelan. Pakemipun laras, Pak. Nggih, wonten pundutan saking Kanca-kanca Karang Taruna ugi penggemar Sekar Gadung ngersake kopi jahe. Bener Nggih. Nek Niki kopi jahe, Lah Nggih. sedang ngunduh salak terus ngunduh pelem. kopi jahe terus nggih saya niku, Pak. Nah, kaya ngapa Mbak Sulis? Iki nuansane ben Gamelan. beralih ke gamelan. Nggih. Rasane ben rasa Patutipun. klasik. Nggih. Ya. Tak suwun jumeneng Mbak Sulis. Sulis. Kopi jahe Lis, lek ra iso ya kopi lek. Iso no. Ya kopi susun. Iso Lis ya. Saged iki sinden melu ngendi-ngendi kok. Nanti yo sinden kita masuk solusi sinden Iki- multivitamin. Piye to? Sembarang iso. Iki dalang dindi diderekke lho. Mas Sapa, Mas? Mas Yono samben. Sapa wi? Mas Heri Bawono Lumajang iki nderek. Heeh. Mas Yono samben yo nderek. Heeh. Mbah Sakri Medion Mas, nderek. niku pun sedo sedaya. Lah Pak sinden pagebluk lho Pak. Iya. Eram titeni. Ditani. Iki tanpa bawa langsung Nggih, dadi nggih, wae. nggih. Kaya ngapa? Ya. Kopi jahe, kopi jahe. Oh iya no. Kagem kanca-kanca seniman, Pak. Wantine surup surya sisih wetan padhang semulae rembulan wiwit datari manuruti senengane ngati Baik. wong-wong karang kradesan padha sanja Susu. ana warung kopi ngomong ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora blonjo senadyan kopi sak cangkir nanging bisa gawe badan pikir yen ora ngopi sak sore katone awake lentere wis misuwur kopi jahe rasa enak lan uga magleke gawe mareming ati ayo kanca kopi jahe Ayo Mbak Sri, ayo yo, Mas ayo Mas, Mas Abiar,
katone awake Nggih, matur suwun Mas dereng Didik. Pak dereng Derek. kirang saitik lho Pak Ya. niki jane saene nek ditayubne tapi pun Lah. bacot kalek Lah yo Mas Tutuk kon joget lah yo apik to. Karo nggih, jenengan Pak. jejeri. Ayo, kene jajar karek sak jerit Malah tak konsentrasi lah, we anak karo Bu Sri. wean Ujane wis play sewengi lho, bingung. Lah yo. Lah yo ngengkel wae lho. Manto. Malah iki komene iki engko lek ngantek panase kaya ngene ra dilayani, sesuk ra tak paringi lho. Ngono iki coba. Ora paringi cara kaya aku ngono. Lah terus Aku ndek ilmu kok. Nggih. Lah kok ilmumu yo kok kuno. Aku pokoknya bojoku nesu sarungan tok ngono wis. Apa enake ngono Mas Didik? Nggih no. Mbok ya. Wis lek nus. Oh ya, aku yo dilunturne ilmu-ilmu ngono dilunturne lho. Lunturne apa? Malah stres kuwi kowe. Aku wis nawakne motor bareng. Ya. Nego tipis. Ora Pak, ora tak ke ijoke mobil niku lho. Iya. Apa dijone truk, Pak? Semua itu proses. Proses. Ya. Ya. Yuk. Wis misumur kopi jahe rasa enak lan uga magleke agawe maremeng ati ayo kanca ngombe kopi jahe Wancine mosorok surya sise wetan padang samulae rembulan wiwit dakar lemah nuruti senengane ngati wong-wong karang tradesan padha sanja ana warung kopi ngomong ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora blonjo senadyan kepisah sangkir nanging bisa gawe modal pikir yen ora ngopi sak sore katone awake
Nggih matur sembah nuwun Nggih. Mas Didik, Mas Duduk menika parang badhe pamit ingkang mengkugati mliginipun panitia bersih desa Dungus. Wekdal kagem panjenengan kula tak neruske laku dene perangipun mengke kersane diangkat anak lanang Tadit Kusuma Wibaja. Boten kathah ingkang kula aturaken Mas Minto. Heeh. Namung derek-derek memayu dedonga mugi-mugi Dungus tansah pinanggih rahayu wilujeng widodo, tansah kinemulan kabagan kamulyan saha katentreman. Nggih. Ya. Insyaallah ridho hidayah tansah mayungi warga masyarakat Dungus kunjang sedayanipun Mas. Mbok Nggih. bilih anggen kula gegojekan kula kalih Haji kula kalih Mintul, Nggih. mbok bilih enten kalapatan nyun Gusti Samudra pangasami. Betul. Nggih. Awake dhewe wis agro Sego kupat, sego liwet. boten liwat antum selamat. Nggih. Muga-muga sing nanggap selamat, sing ditanggap selamat, sing delok selamat, bakule selamat, warga masyarakat selamat pinarengan berkah Amin. barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Sembah nuwun nggih Mas. Nggih, monggo Nuwun. nderekaken jikar panjenengan